apik. Tembang ki lek wong loro kan duet. Betul. Nek wong papat ngene apa jenenge? Kuartet. Kuartet. Nek niki mencret. Jadi Rumah saku. Romet. Apik lho. Iki warga masyarakat Kepuh menika luar biasa, wong bagus. Menika kebiasaan nek mudik, nek ngene komen ngene Mas Yudo barang iki nek biasane nek wulan riyaya. Utawa bodo, wulan poso ngono kae. Kene mudike warga sing tebih mesti pas dina ngene iki bersih desa. Ini budaya yang tersendiri. Luar biasa. Kekompakan. budaya sing hebat ya Mas Komet ya. Mulane bengi iki sampean rawuh penonton ya kabeh padha mrisani. Alhamdulillah. Iki mau ana sapa sing nembang tah loro ki mu sapa? Niki wau Mbak Krisnia. Mbak Intan kali Mbak Mega niki wau. Intan karo apa? Mbak Krisnia. Wis dilalekne. Dilu wis lali. Ora cetok. Coba Mega kae. Kene Mega kene. Aduh. Rumasaku ora nganggo manuhara. Ora lho, sindene kok sinden Komet ganggu ae. Aku ya kono. Kowe lah pas terakhir kene ku Mbak Sagok aku tak malah ngono. Iki mau tilus sawetara nganggo srempekan ngene iki. Nyatane nyinden ya apik lho. Loh, pripun? Yuda genahi saka komenmu piye? Iya, Mas. Piye nek nyinden piye? Cilik yo pas, gedhe yo pas. Enggak yo Gur, yo Mas Fitra. Masa aku Ora jelas awake dhewe ketemu karo Mbak Mega ki lho kaya kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu to. Lah wong ayune kaya ngene umpama jejer karo kowe kan ya lho. Ibarate kaya dewa sing ngeja wantah, Mbak Dewa iki kaya Komoratih, kowe kaya Komodo, ngono lho. Jalan pas. Pasangan idiot Iya, Idiot. lah piye kok komodo mosok Mega gandeng komodo Ora modele wong-wong ki nek aku jejer sing model ngene iki kan kemiren. Kok iso kemiren piye? Lah nek aku karo Mbak Mega kan ya cocok, pasangan ideal. Tir padha irenge, sir padha senenge, dasar sosok wadahe kendi cocok rasane ngati. Saiki ditakon Adik Mega. Nggih. Kalau misal namanya punya kriteria, kalau wong lanang sampean pilih wong lanang ngono kira-kira sing hobine apa? Mancing. Iki kabeh iki senengane mancing iki. Iki. penak men Iki lho engkas ketularan iki. Wis Siapa? gak omah mak. Wong mancing kae wong rada Siapa? Mancing itu golek inspirasi lho, Mas. golek inspirasi apa kae wong gak genah lho kae. Kok iso mancing wong ora genah? Wong nek waras kae enek udan nyuk, wong mancing yo ora lho Mas. Piye? Udan yo malah nganggo payung nang tengah ora-ora lho. Lah ya kuwi golek inspirasi. kuwi perjuangan supaya entuk inspirasi Alah mbotang langsung tuku nek wis rumah saku Yo ora enek anune to. Lah nek kaya Mbak Mega iki wonge cantik, ibarat karo aku kan ya cocok. Umpama awake dhewe bernostalgia jalan-jalan ke Pulau Dewata Bali, kita berenang di pantai. Aku berenang, kamu juga berenang pakai bikini yang aku belikan warna pink. Begitu indah dan mempesona dirimu. Anu nang Bali ta? Aku yo melu kae. apa Nang Bali? Aku melu nang mburimu. Wis dadi apa? Lho aku bakal teh kae, Pas. Aku bakal teh kae aku. Lali. Setelah kita berenang di Mega, tentunya kita capek. Akhirnya kita tidur di hotel berbintang 5. Kasurnya empuk, AC-nya dingin. Kita berdua berpelukan. Bintang 5 to? Aku nang kono kae. Lali sampean. Aku cleaning service. Aku melu kae. oh sing anu kuwi Lali terus bocah iki. Kok aneh. Habis tidur kita lapar, kita masuk restoran, aku pesan makanan yang paling enak. Aku pengen makan hamburger. Hamburger. Kamu makan apa? Aku makan spaghetti. Spaghetti kita makan berdua, kenyang. Nang restoran to? Aku yo melu kae. Enak dadi apa? Ngarepe restoran sing nggawa teken kae. Oh. Wah, kowe to kae ternyata. Habis dari lektoran, aku kenyang.
Aku wareg. Aduh, aku kok pengen ke belakang. Akhirnya aku ke WC. Ke WC apa? Sama kamu. Kita ke WC berdua. Akhirnya aku mengeluarkan sesuatu. Aku juga mengeluarkan sesuatu. Kita ke WC berdua. Aku yo melu kae. Kok melu itu? Kok gak melu? Dadi apa? Nang WC dadi apa? Lah sing motokne yo. Bocah. Kancane arep melu kok nang WC. Oh, jiwamu jiwa kuwi ta ora Boten, cocok. Pak. Modelmu Tapi kok. jajal nganggo tetembangan apa gak? Kesayangan Apa? ya, kesayangan ya. Nggih. Nah, niki malah enak Kesayangan. sayang. Kan pedok komet to, komet kan ya termasuk kesayangan. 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 Ini aku model kayak kucing. Kesayangan. Rumah saku. Diaturke warga masyarakat Kepuh, Papar Kediri semoga selalu berkah bersih desa Mahanani Karahayon. Bisa dadi desa ingkang tetep baldatun thayyibatun warahipun gawur. Amin. Kesah. Kesayangan. Jangan. Ngep ngep. Maine saka ngep. F. Luar biasa. Luar biasa. Wonge ayu, suarane apik. Tegane klopo ijo, bejane sing ditegan. Sing duwe bojo, sing duwe tekan. Wah dan Pancen indahnya berbudaya ki ngene iki. Betul. Luwe nggon wayang kulit ki disampiri apa-apa kena Mas Yuda. Nggih. Gak komet. Nyatane diwenehi pelawak ya kenek, diwenehi Saged. tembang-tembang nuansa campur-sari, nuansa musik ya apik. Nggih. Nek perlu diwehi jaranan ya apik. Nggih. Digawe ludruk ya apik. Dangdut. Dangdut ya kena. Heeh, penting Pokok ora ram- kayang. Pokok ora mengkam-mengkam. kawat sampiran ibaratnya disampiri apa wae kena. Ning kudu dipaske karo adat kabudayaan. Kabudayaan Betul, awake betul. dhewe. Leres, Adat leres. ketimuran, ketimuran. Ibu, Bilo, Timo, Pedes. Ini baru Putri Sartono. Mbak Putri Sartono, putri iki tegese pupune tansah dipepetri, mulane ngalor ngidul nggawa nyamping jarik nganggo kebaya, pupune tansah dipepetri. Sartono kuwi sarta ana, endi wae dalange ngasta mesti ana. Iki lho Mas. Aja macem-macem lho koyo lirak-lirik karo Mbak Putri. Lho, mripatmu tak julek lho, matamu tak julek lho. Mataku treyo ngene kok. Loh, mlilik, mlilik. Lirak-lirik karo Mbak Putri. Lah nek lirak-lirik nyapa? Ora oleh. Lho, Mas. Ora kok kaya ngono. Kowe iki kan kudu ngerti Mbak Putri ki sapa, Mas Rudi ki sapa. Lah sapa kono dalang kene sinden? Ya ra. Tegese kuwi kak di dalam suatu panggung, tapi dalam kehidupan sehari-hari ini keluarga. Lah iki ning keluarga apa ning tanggapan? Lah iki tanggapan, semua milik umum, sapa wae iso nganggo. Berarti Mbak Putri ki termasuk Umum. Wah, umum. Cara motor, Ya kok wape iso dinumpaki. plat kuning. Plat kuning ngono. balenono, balik rene. Maksudnya, anu, omong Jelas lo omonganmu jelas. Omongan sing halus. Kula mboten melu-melu lho Ora Mas. pati paham to, Dok. Nggih, ora paham, Karo Mas. seni berkesenian berpanggung ki ana ora pati paham. Tulung lenggah kene wong. Tulung bagus. lenggah. Tadi ngomong kali kula. Wis yo pengen cerita, pengen tulang Sape ilmu. jagong, sape jagong. Kene Kula lenggah. repot. Lungguh kene. Hah, ora urung nyetok. Mas aku ora kadung tak siapi kok ya. Rumah aku ngatur tetembangan mumpung mriko mapan wonten Kepuh Papar. Kene iki ben taun mesti ngeneki pagelaran Mas. Leres. Dadi piantun kene iki berbudaya terus nguri-uri adat kabudayaan wayang kulit. Wayang kan ora mung bengi tok, awan barang. Awan ki Mesti wayang. dari dulu sampai sekarang wayange awan bengi. Oh, berarti ini siang wayang ruwet. Ruwat, piye to? wayang ruwat. Ora, ya wayang. Ya wayang kulit biasa. Wayang biasa. Oh. Lah rencana sing diruwat kowe, ngono lho. Mas Kumet niku nggih dalang wayang Betara kulit kala jek doyan aku. Mas aku. Oh iya. kacang. Tembangnya apa, Putri? Kari cerita mawon. Kari cerita. Hari Oh, cerita. untuk Karyane komen. sinten niku? Kok nelongso. Karyanipun sinten? Karyane duka atau karyane sinten? Mas aku. Karya aku. Karyane Komen. sampean ta, Mas? Nggih niku. Oh, lagune sing piye? Lagune sing piye? Tenenenet, tenenenet. Lah lah, Oh. kayak kuwi- support.
Kuwi spot final Kadim mau ngono lho. Niku sinom final kondan. Anu Siarno Met. Siarno. Komen kan suarane suara Norno. Sosok iso kaya Rumah Irama, sosok iso kaya Ebit GAD, sosok iso kaya Truwok. Lho, Norno suarane. Truwok bareng. Yo, kilo. Kok yo kilo. Kita sambut bersama Cakra Budaya ada Putri Sartono, cantiknya Indonesia. Dados. Apa kayak mau? Lah apa kok iso? Apa itu gak ngrungokne? Titip kangen. Kangen biae. Lagune iki kaya anu Met, iki ora kok tabu ya, padha karo bayaramu bengi iki. Kari cerita. Oh, kari cerita. Aku mah iki kari cerita. Kari cerita kowe mekan. Kok kari cerita piye to? Kok arene keterangan popo? Aku karo Yudo cerita gombal. Yo lagune Kari cerita. Mangga sotone medal, mangga. Terima kasih. Panitia guys. Ya. Wah. Ditarik dawa men iki. Rancak ter ya kompak Mas. Halo. Ya ngono lho Cakra Budaya. Liru Cakra sithik Budaya. Padha karo grup Komet ki apa? Komet grupmu. Anu padha mlipir. Grup apa jenenge? Grup biak grup yuk. Campur sari. Campur sari kita. Heeh. Lagi bancaan buyar Mas ke. Judulnya Angon Leno. Angon Leno. Iki kok ngeten wong bagus ana Mas Yudo Mas Komet matur sembah nuwun perkara tembangan mengko gegojekan diwacuti ngono wanci goro-goro digolek wektu kang luwih Barokah. Bawira. Nggih. Timbaku didongake warga masyarakat Kepuh semuanya, Pak Lurahe, Pak Kasune, para Bapak Ibu perangkat juga Pak RT RW semuanya warga masyarakat. Manggih katentreman karhayon seger kewarasan murah sandang pangan rezeki ya wong bagus. Amin. Kripik gedang kripik telo titik dang watone rata suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun Mas Yuda. Suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun Mas Komet. Sinuwun sapa jenenge? Sinuwun sapa? Sinuwun Duryu Dono. Nggih. Dara muluk wae Duryu Dono. Ya ndak suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun terima kasih wong bagus. Nggih. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru